wa ila arwahi ahli kullin wa ila arwahi ashabi kullin ridwanullahu ta'ala majma'in wa ila arwahi jami tabina wa tabina wa bisan ila yaumiddin. Amin amin jami syuhada tuhi jami syahina wa sayyidina sayyidina wa hadrati ahli qurrati ahiyat min sallallahu alaihi wasallam Al-Yadam baina wa amatina jadatina wa akhwatina wa nabiratina wa aslina wa alatina wa rahmatina wa jamatina wa liyasan wa jamatina wa jamatina wa muslimina muslimat ahyanin Muhammad wa malaikatihim Allahumma ghfir lahum warhamhum sallallahu lahum wal fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa 'ala alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Radina billahi rabban bil islam dinan Muhammadin nabiyyan rasulah. Radina billahi rabban bil islam dinan Muhammadin nabiyyan rasulah. Radina billahi rabban bil islam dinan Muhammadin nabiyyan rasulah. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi wal khairu wa sharrul masyiadillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khairu wa sharrul masyiadillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khairu wa sharrul masyiadillah. Amanna billahi wal yawmil akhir tubna ila Allahi wa inna ilaika. Amanna billahi wal yawmil akhir tubna ila Allahi wa inna ilaika. Amanna billahi wal yawmil akhir tubna ila Allahi wa inna ilaika. Ya Rabbana wa Rabbana wa mughfirna minna. Wa Rabbana wa mughfirna minna. Ya Rabbana wa Rabbana wa mughfirna minna. Ya Dzal Jalali wal Ikram amin ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram amin ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram amin ala dinil Islam. Ya Qawiyyu ya Matin ibni syarrad dhalimin. Ya Qawiyyu ya Matin ibni syarrad dhalimin. Ya Qawiyyu ya Matin ibni syarrad dhalimin. Aslahallahu amral muslimin sarafallahu syarral mudin. Aslahallahu amral muslimin sarafallahu syarral mudin. Aslahallahu amral muslimin sarafallahu syarral mudin. Ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu ya Qadiru ya Sami'u ya Basiru ya Latifu ya Khabir. Ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu ya Qadiru ya Sami'u ya Basir ya Latifu ya Khabir. Ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu ya Qadiru ya Sami'u ya Basiru ya Latifu ya Khabir. Ya Farijal Haq, Ya Kasifal Haq, Ya Man Ya'tadi Yawjur wa Yarham.
ya farijal ham ya kasifal gham ya man yamtadi yaghfir wa yarham ya farijal ham ya kasifal gham ya man yamtadi yaghfir wa yarham astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu wa jalla wa ala wa radiyallahu ta'ala an ahli baiti tayyibin al-tahirin wa sahabil akramin al-muhtadin wa zubati tahiratil mu'minin wa tabi'in al-tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas Halaman 17 Atar ibu minal harokati wal tifati fisolati Bismillahirrahmanirrahim Qala mu'allifu rahimahullah ta'ala nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa karomatihim barokatihim bitaroni asirmahin amin Langkal atar ibu tawi dawuh kang medeni minal harokati saking obah wal iltifati lan noleh-noleh fisolatin dalam sholat Kala ndika sapa sallallahu alaihi wasallam kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza qamana likane jumeneng utawa nglakoni sapa adukum salah siji sira kabeh bisolati ing dalam salat fal yusakin monggo becik anteng sapa ahad monggo becik anteng apa atara kahu anggota badane ahad walaya tamayal lan ojo miring sapa ahad kamaya tamayalu kaya oleh miring sapa Yahudi wong Yahudi fa inna sukunal atrafi mongko temen setuhune antenge pira-pira anggota fi sholati ing dalem salat iku min tamami sholati setengah saking sempurnane salat wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam kang Nabi sallallahu alaihi wasallam al-iltifatu utawi toleh-toleh di sholat ing dalam sholat iku ikhtilasun drobot yahtali suhu kang drobot ing apa kang drobot ing iltifat noleh yahtali suhu kang drobot ing man sholat sapa asaitonu setan min sholati ngabdi ini yah talis suhu kang robot ing tolak-toleh sapa asaitonu setan min sholati ngabdi saking sholate kawula utawa wong wa inna wa lan temene Gusti Allah iku laya jalu ora gingsir-gingsir utawa ya selalu ora gingsir-gingsir utawa ora rubah semua kebilan hale ngadep ngalong ngabdi ing atase wong ing atase kawula utawa wong fi sholatin dalam salat malam yaltafit selagine ora tolah-toleh ora noleh-noleh sapa wong faida sorofa mongko nalikane napa bubar sapa wong bare minggo faida sorofa mongko nalikane minggu sapa wong wajahu ing raine wong ngingokake ing sorofa mongko minggu sapa Allah nganu saking wong iki dawuh tentang ketika sholat niku mboten kenging toleh-toleh sesa ya anteng anggotane kata miring-miring weyang-weyang tetep napa antenge ten sholat ora goyang-goyange ora tengah-tengah niku dadi sempurna sholat. Karena ketika sholat niku wong niku akeh ngadep Gusti Allah. Nek wong niku ngadep karo tengak-tenguk berarti napa ora ngadep Gusti Allah. Sesuai
Pak Misbah. Kayaknya pakai mati kan, coba lupa. Yang pertama, hadis pertama menika apabila seseorang di antara kalian dalam sholat sedang melaksanakan sholat, maka hendaklah tenang anggota badannya, tapi bagian ujung atau itu bagian tangan, bagian kaki, biasanya bagian ujung itu kan yang sering gerak, terutama tangan ini, ukur dan lain-lain. Bagian ujungnya aja tidak boleh gerak-gerak, apalagi bagian pokoknya, awaknya badannya. Terus tidak boleh mereng-mereng, kadang kan kaki satunya rada sik membuka nyagak, sikil siji biasanya rada mereng-mereng, karena itu mirip ya sembahyangnya Yahudi kayak gitu. Rata-rata mereka nyulit efek sampai naik dewi. Kemudian juga kalau ujung-ujungnya, bahkan kukur itu, kalau menurut Imam Syafi'i kukur itu tidak boleh pakai semua, cukup jari satu misalnya yang gatal pipi itu tempel di pipi, terus jari satunya ngukur. Kalau ini ngukur berkali-kali nggak apa-apa, tapi kalau gini sampai lebih dari 3 kali itu menurut Syafi'iyah ya batal. Tapi kalau cuma ditempel kemudian salah satu jarinya ngukur-ngukur lama nggak apa-apa, itu kalau menurut Syafi'iyah. Dan itu termasuk bahwa ibadah itu termasuk minta mami sholat. Kenapa terus pahalanya bisa 27, itu termasuk ini fa'inna sukunal atrofi fisolah minta mami sholat. Jadi selain barisannya lurus rapat, itu juga sholatnya anteng-anteng. Dan nanti ada yang lain lagi, sampai kelipatan ibadah itu, ibadah jamaah itu 27. Salah satunya ya barisannya bagus, kemudian anteng, tidak tolak-tolak dan lain-lain. Kemudian mengenai hadis kedua, bahwa orang yang tingak-tinguk dalam sholat itu yaitu tingak-tinguk dalam sholat itu yaitu merupakan istilahnya kalau dalam hal yang lain itu, misalnya dalam masalah kerja atau apa itu ya masuk dalam korupsi, istilahnya ikhtilasun yaftalisu asyaiton, itu ya korupsi seperti yang dilakukan, artinya seharusnya anteng tapi menggak-menggok itu loh. Atau ya sholatnya hamba tersebut ya tidak sesuai dengan jalur, tidak sesuai dengan peruntukan. Kalau dalam pembiayaan itu tidak sesuai dengan peruntukan. Jadi oleh karena itu ya, kenapa begitu? Karena ya selain itu bahwa sholat itu Allah itu pasti selalu layazalu ala labdi fi sholat, itu selalu menghadap. Jadi Allah itu menghadap kepada yang sholat secara langsung, jadi menghadap betul. Sehingga jeneng ngadep karo bupati aja mengameng ora rawani, karo lurah wae yo tenanan. Apalagi ini tidak sekedar bupati, tidak sekedar presiden, yang presiden pun orang biasa itu dalam sebagai makhluk, apalagi ini berhadapan dengan Allah kok mengamengo itu kan ya saking banget tenang. Istilahnya ya terlalu lah. Kenapa begitu ya? Karena ya manusia itu tiap harinya diurusi, kasih makan, kasih udara, kasih air dan lain-lain. Ibaratnya kalau ngontrak itu suruh bayar berapa itu, oksigennya berapa, apalagi sekarang oksigen mahal ya.
di mana-mana butuh oksigen. Jadi hitungannya sebenarnya tak terhingga. Nah, oleh karena itu kalau menga-mengo ya ya akhirnya Gusti Allah dikalahkan dengan presiden atau dengan bupati, karena kalau menghadap itu menga-mengo ora kepenak. Saya kira itu, terima kasih. Dan apa tentang ukur kan yuk tambahan ketika di Pekeng itu kan salah satu halokatin ketika melebihi dari apa 3 ke atas itu batal lalu kan ketika ukur sholat pas kok gatel ukur baik sirah gatel ini kan yang template kan di sini semua bacaan sampai ngeten kan ngeten sampai 3 kali niku sholatnya batal kalau bar ukur sirah yuk ukur bokong itu manjek sik kan lho ampun ngeten ampun satu barisan krek ngeten iki batal ini kedua pun sirah dirampungke wonten jedak yuk pindah pundak dirampungke sing ubah di sini mboten sak sikute terus bokong dirampungke dadi nek ngeten nek berurutan oh sirah pundak bokong ngeten iki berurutan tidak kali niku batal ana wonten jedak mboten kene ngasek napa berurutan atau sing uga guru ngasek sikut obah ning di sini ngeten kan boleh wonten iki Pak nggih termasuk maksudnya wonten salah satu hewan yang menempel maksudnya itu tindakannya itu. Kok lemut niku ketika nolak bisa kok lemut ditegek kan kemungkinan ada keluar darah iya tetap dengan mawon digusah mawon digusah mulanya kan sekarang sholat awal dhewe itu cokok lemut iki sing krasa beda karo sahabat nek sahabat niku wis sahabat niku lali ketika sholat nek awake dhewe kelingan ketika sholat ngono lho jajal goleki barang ilang ya lek barang ilang niku ketika goleki wis wangane ketemu ketika sholat malah kelingan ini nek sahabat beda sahabat kasih romo Sayyidina Umar niku pernah kepanah napa le nyopot panah niku kon pas waktu sholat aku tak sholat ora kangen panah iki copotan sebab napa sahabat niku ketika sholat lali ning kalingane ning Gusti Allah ngasih panah dicopot wae mboten krasa Sayyidina Zainal Ali Zainal Abidin putune Nabi niku akhir sholat omahe kobong wae ora ngerti niku tentang kewan niku nang digusah mawon ketika napa sebabnya ketika lemut itu ya ada yang membolehkan nebek ini ada yang tidak membolehkan karena itu nanti keluar darah ini sedangkan darah itu najis Sikil itu. apa? Sikil itu bisa. Ini kan tadi kira apa nasi kira tadi ini buatan saya tadi lho ini kan digambarkan kan ingat tadi digambarkan ini kan cara penabur alat dibatalnya buka-balik terus dengan orang nyokot mau apa gak salah masyarakat memukul dalam sholat itu juga memukul yang fahisatan yang banget itu juga membatalkan sholat tadi ini digusah mawon balik mana ya gusah mana ini apa jedam nah ini ada yang membolehkan tetap langsung dipukul nih ada kekhawatiran ini keluar darahnya itu ada yang tidak memakfukan ada yang tidak memaafkan tapi tetap najis solusinya ini dinulau digusah bahwa nang ini meskipun ngomong terus nek soalnya itu terus batal sholatnya batal itu apa itu termasuk membatalkan wudhunya mboten wudhunya kok langsung lekas nek batal itu batal karena mungkin bukan najis keluar darah kan yuk najisnya darah kan yuk dibasuh itu tidak membatalkan wudhu langsung sholat nek keluar darah dibasuh yuk ora usah wudhu ini dibasuh tok dibersihkan tok yuk sholat nek batal tok tidak keluar darah ini yuk sholat langsung ketika wudhunya mboten batal
umpamane dialah peralatan pukul-pukul kan bukan terus nanti wah Nah, batal ini tidak batal. ini enggak batal. Wudu nggak batal. Karena batalnya sholat itu belum tentu membatalkan wudu. Ini batalnya wudu secara otomatis membatalkan sholat. Terus Pak Lam? Terus kembali. Apa nggak terima? Terus ya? Monggo lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Atarhibu tawi dawuh kang nyenengaken. Fi sholatil jamaati dalam sholat berjamaah. Wa tarhibu lan dawuh kang medeni mintar kiha saking tinggal sholat berjamaah. Kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sholatul jamaati utawi sholat berjamaah iku afdalu luweh utama min sholatil fardhi tinimbang saking sholat ijel utawa dhewean. Bisa bengi kelawan pitu bang srina lan 20 apane darajatan derajate. Wa qala lan dawuh sapa sallallahu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, manut tawi sapane wong salat kan salat sapa wong al-ngisaa, ing salat ngisa fi jamaatin ing dalem berjamaah. Pakaan nama mongko kaya wong, pakaan nama kaya mongko kaya koma jumenengi sapa wong nisfalaili ing separone bengi. Wa man sapane wong salat kan salat sapa wong as-subuh ing salat subuh bijamaatin kelawan berjamaah pakaan nama mongko kaya wong iku salat sapa wong laila ing dalem bengi kulahu ya sekabehane bengi. Wa kulawan dawuh sapa sallallahu mamin salah satin ora ana saking telu fi wong telu nih Pak. Fi qaryatin ing dalem desa wala badawin lan ora ing dalem perdukuhan latu kamu kang ora den jumenengaken fihimu ing dalem desa tersebut apa salat ila qadis tahwada kejaba jenenge menguasai ngalahi mengatasi perdukuhan utawa desa apa setan. Waalaikum mongkon temen sira berjamaah kelawan berjamaah. Baik nama yakulu mongko temen sedene mangan apa adik bumatan minanggonane saking wedhus. Alqasiyati kang dhewe wakolan kan dhewe wakolan dawuh sapa sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bihasbil mukminin kelawan milang-milang mukmin minasakoi saking rumah sakok cilaka minasakoi saking cilaka wala kaibati lan padha tegese ya cilaka iku ayas mangan yen to krungu sapa mukmin muadzina ing wong kang adzan yusawibu kang ngajak ngono bis salate kelawan kang nyiapake apa ganjar bis salate kelawan salat pala yusibu mengko ora nekani to ora nyembadani sapa wong ing muadzin wa kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam layan tahiyanna ora rampung entah yang tadi layang tahiyana yakti rampung sapa rijalun karo lanang ngantarke jamaati saking tinggal berjamaah aura uhrikana utawa yakti den obong apa buyutuhum omahe rijal pira-pira wong lanang. Pertama sholat berjamaah itu lebih utama 27 derajat tingkatane kualitasnya sama. Terus ana wong gelem sholat ngisa didalangi ngaji komat-komatan. Sholat ngisa apa berjamaah kuwi padha wae nang kono kuwi ibadah setengah wengi. Ngisa berjamaah padha karo ibadah setengah wengi. Terus subuh berjamaah kaya dene salat sewengi nutup utawa sedalu natas. Kaya apa tenan subuh ya. Ngomong wae udah subuh. Ora dan iki ora dumatan. Wa kenalan jauh mamin salah satu qaryatin wala badewin latu kamu fihi salat. Nang desa ngono kok blas ora ana sing salat berjamaah. Wis dosa kono iki apa? Dikuasani setan bulan dari.
terus mulana waalaikum bil jamaati fa inna ma yaqulu dhibu minal ghanami al-qasiyati itu sing mungkin Bapak perlu penjelasan apa ini. Waalaikum bil jamaati kan bisa wajib abdom menempel. Terus tentang kesempurnaane kualitas imane seseorang itu ketika dheweke krungu azan yo langsung mangkat salat atau mangkat berjamaah. Nek ora ngono kuwi ya cilaka-cilakane wong. Nah sek wong lanang ora gelem berjamaah ngono becik omahe diobong. Masalah kan sing apa? Dawuh berjamaah di masjid, di mushola, di tempat ibadah itu kan sebenarnya dawuh ugahe wong lanang. Ini kebanyakan sing do mangkat nang mushola, nang masjid, nang tempat ibadah niku wong-wong wedok. Padahal dawuh itu kan seruan untuk wong lanang. Monggo, Pak Nisro. Lho, sholat nisa padha karo wong setengah wong subuh padha sedalu natas itu subuh spesial banget. Tidak ada pilihan bukan. Coba. Gue nambahin yang namin salah satu super yatin wala batin wala tuqamu fihi as-shalah, bahwa apa Dalam suatu desa atau lingkungan ya, bila mana tidak ada 3 hal di desa atau di daerah sholat badwin itu di daerah yang agak pedalaman. Kalau di desa di daerah pedalaman tidak didirikan sholat, artinya tidak ada sholat, tentu ini ya daerah muslim, daerah yang ada Islam kok tidak dilakukan sholat, maka tiada lain ya hanya akan dikuasai oleh setan. Artinya kalau ada muslimnya ya tetap harus sholat, apalagi sholat jamaah, sholat diutamakan lagi sholat jamaah. Kalau di sini di angka 4 itu jamaah ya. Nah kalau di wilayah ya satu desa atau di daerah Badwin itu daerah yang agak pedalaman, tapi ini daerah muslim, orang-orangnya Islam, mayoritas orang berjamaah, maka ya berarti wilayah itu dikuasai oleh setan. Nah sehingga paling enggak ya satu desa itu minimal ada 1 jamaah. Nanti di hadis lain juga disebutkan bahwa orang yang dekat masjid untuk kalau tidak jamaah itu ya apa? ora sempurna. Apa kan? Alasannya? La sholata liman. Nah, la sholata liman di jaril masjid illa fil masjid. Tidak sempurna sholat seseorang bila mana dekat masjid kecuali di masjid. Jadi sholatnya tidak sempurna. Ana sing kenal iki. Aku Nyanding. Nah sehingga paling enggak kalau sudah ada yang jamaah itu sudah menggugurkan sing liyane. lainnya. Nah kalau mau jamaah ini lebih bagus karena pahalanya 27. Kemudian Sholat pada masjid ila fil masjid. fa inna ma ya'kulu dhibu minal ghanamil qasyah. Ya apa? Ya pelaksanaan jamaah itu ya harus dilaksanakan meskipun apa itu di daerah jauh, artinya ya ada ya sering ada serigala makan bonam apa kambing ya, berdus. Jadi di meskipun begitu ya tetap dilaksanakan untuk menggugurkan jamaah. Cuma ukurannya 1 desa di sini. Jadi masih agak enteng, 1 desa itu kan masjidnya banyak ya. Nek sama memberikan jamaah gugur lah. Wong tak bisa. Mana tak bisa kuat untuk tempat-tempat mereka berjamaah.
Kemudian ukurannya jamaah itu apa ya? Kalau mendengar adzan. Jadi Dengan tanpa pengeras. ya dengan tanpa pengeras kalau dulu, kalau sekarang pakai pengeras ya. Sampai pengeras tapi kan juga caranya gampang, ada motor, ada kan cepet. Nah, pengeras syaratnya saiki jangkauan pengeras ya kene di apa? Kene kelompoknya krungu. Kene polsek ya. Nah, maksudnya kan musolane kan akeh di krungu. Sing terdekat. Kan di. Udah dia krungu kan? Iya terus. Ampun, mana kita kanan? Mulai tenan. Terakhir, Bismillahirrahmanirrahim. Atargibu dari dawuh kanjenengaken ke sofil awale ing dalem barisan utawa sos sing awal. Fi iqamati sufufi ing dalem apa jenenge apa? Jejekaken utawa nglurusaken barisan sof. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu sufufi rijalu tali luwih bagus-baguse barisane wong lanang iku awaluha dhisik awalu utawa ngarep dhewe. Wasaruha utawi elek-eleke barisane wong lanang iku akhiruha barisan semburi dhewe utawa akhire barisan. Wa khairu sufufi nisa utawi luwih bagus-baguse barisane wadon iku akhiruha barisan akhire utawa mburi dhewe. Wasaruha utawi elek-eleke barisane utawa sofe wong wadon iku awaluha ngarep dhewe. Kala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, akimu yun jejepna sira kabeh asufufa ing barisan wahadu lan apa jenenge apa nyet apa ndempetno sira kabeh amanakibi ing dramaan wasudu lan rapetno sira alkolala ing selan-selan walinu lembutno sira kabeh bi aidi ikhwanikum kelawan tangane sedulurira kabeh wala tazaru lan aja ninggal sira kabeh purujatin ing dalan utawa benggangan kok lisaitoni kedue setan waman tawi sapane wong kasola kang nyambung sapa wong sopan ing barisan wasola moko nyambung ing man sapa Allah pitala waman sapane wong kotona kang mega sapa wong sopan ing barisan kotona moko mega ing wong sapa Allah Gusti Allah. Tentang napa niki dawuh sing nyenengke tentang penebaki sof sing awal niku kanggone wong lanang. Jenenge kok dolen-dolen ora semuanya wong ora soal ngomong dhewe. Sebab nek wong lanang niku api-api sof niku sof sing terdepan, nek wedok api-api sof sing belakang. Karena pemukanya biane wong lanang jarak. Terus karo ketika sholat niku ya rapet barisane rapet sebab nek nggawe ana jarak antarane wong asane iki ya jaga jarak iki ya sembuh iki. Ini darurat tuh karena darurat ya. Jaga jaraknya berarti kira setan itu napa? Nyelan-nyelani wong-wong iki mosok setan ora sholat ora. Kok setan ora sholat nek setan nggodha wong sholat nganggo apa? Was-was. Lho setan corona. Niki babakan jamaah sholat kadang kan putra kalau putri itu ya dipisah, satirnya samping. Nah kalau satu lokasi tegese mboten nonton aling-alinge niku nggih lanang saking paling ngarep dhewe, nek wedok saking mbiri dhewe. Kadangnya wonten napa niku dua bangunan ning saged roh imam ngoten. Anek niku mengke tetep ngarep tetep ngarep dhewe yang putri itu.
Jadi kalau satu lokasi nggih mergo ben selane niku Antane tangan Betul, karo betul. selah. Iku nek nanggon tempat-tempat sing nang kono mboten ngangge satil ning ngarep ndi. Lanang ngarep mburi wedok niku nek sing apik wedok tetep sing nanggon jajan dhewe termasuk nek niku lho. Mbok nek kejaba sing diparun niku model parun niku tetep paling apik wedok ngarep. mungkin wonten hadis melih paling apik niku ngarep sisih tengen. Nggih, Paling ngarep sisih tengen. Jadi mulainya dari kanan. Dek ngono iki imam merenene. Ana wong salat ning wong loro ya imam karo makmum kan makmum di sebelah kanan imam. Ini kok sak niku wae padha mabdo ngopok nang kiwane. Wonten? Wonten tambah Bismillahirrahmanirrahim. Atar ibu tawis jauh kanjenengaken fil imamati ing dalem dadi imam. Wa jamit tatok wili lan ora anane ndawakake utawa nyuwekake. Dadi imam kok suwe ora umum. Kulo wae iki. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong amat dadi imam sapa wong asabau ing sedulure wong utawa kanca-kancane wong khamsa sholawatin ing 5 sholatan 5 pira-pira salat imanan hal iman waktu sabar lan golek ganjaran gupira mengko den ngapura lahu kedhe wong apa madosa takut dama kang wis dhisik apa kang takut dama kang wis dhisik min dambe saing dosane wong. Bakulan Dewa Sapa Salam manutawi sapane wong amma kang dadi imam koman engkom variat taki mongko becik ngerti sapa wong awal Gusti Allah wali yaklam lan becik ngerti sapa jenenge imam ana temene imam iku dominun nanggung lho masulun tur ben takoni 5 maring perkara domina kang den tanggung wa in asana namun bagus karena mengko ana sapa wong karena mengko ana iku lho kedhe wong minal ajri saking ganjaran mislu ajriman sepadane ganjarane wong salat sapa wong kaya ing burine imam min gori ayang kuso saking tanpa nyuda min ujurim saking ganjarane makmum sayane suwi-suwi wa makana lan ora ana minakat sing saking nyuda bahwa mongko utawi imam iku ngalaihi ngene wa malan perkara kana kang ana apa man Pak minakat sing saking kurang bahwa mongko utawi makana minakat sing iku ngalaihi dadi tanggungane imam ngono bahkan lan ana sapa salam iku yang hanya gas sapa kanjeng Nabi al-a'immata ing imam nganit tatok wili saking gedawan utawa ndawakake binasik lan menungso waya kulo lan ngendika sapa kanjeng Nabi ida sholat nalikane sholat dikusahin kabeh binasi mari menungso dadi imam fa yukhafif mongko becik nyepetno utawa ngentengno sapa ahad bae nabi mongko temene dalam makmum iku ndongi fa wong apes wasaki malan wong kang loro wa kabira lan wong kang tuwa wadal hajati lan wong kang duweni acara utawa kebutuhan acara enak to faida salat mongko nalikane salat sapa wong linasi krana awake dhewe wong tuwa dhewe payu tawil mongko becik apa ndawakno sapa man ma ing perkara saakang karo sapa man bahkan lan ana sapa salam iku yukafifu ngentengaken sapa kanjeng Nabi aturane salat manga itmamiha sertane sempurnane salat utama ana wong dadi imam dadi imam iku janjane taala tenan ora mung wah ngono oleh wah dosane pinepuro terus ana wong dadi imam piye kudune apa jenenge ngati-ati temenanan sebab apa sebab imam itu nanggung makmum nek sing ngono kok ngati-ati tenan nanti lae dalah tenan
imam niku oleh ganjaran sejumlah ganjarane makmum tanpa ngurangi ganjarane makmum. Ning seandainya ana makmum sing kurang-kurang, kurang dalam arti syarat rukun, dalam arti napa-napa niku dadi tanggungane imam. Karena dadi imam niku ketika ngimami niku yo saeso-eso ya luwih cepet tinimbang karo nek salat dhewe. Niki mbok sing ngomong wae iki wae. Nek salat dhewe cepet nek ngimami suwe sing ngomong iki termasuk ngene. Terus sebabnya napa? Sebab sing dadi ngomong ya siji kadang ana sing wong jan napa nang kono apes dalam arti ya mungkin wis salat agak lekasan utawa ana sing agak loro mbok loro apa yuk nang kono wong sepuh terus wong salah arep duwe acara malah maca sak surat Al-Baqarah iki. Ngono nek sing nek kaya ngomong bareng mesti yang karo kang loro hu. Ini ku biasane termasuk ngomong nek salat yo cepet nek ngimami suwe. Makane Nabi wae nek salat niku ketika dadi imam niku cepet ning sing penting napa nyempurnake dalam arti nyempurnake rukun. Kaya kula barang niku nek disagek dadi imam niku langka kula maca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nasek ping 3. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nasek ping 3. Subhana rabbiyal ala wa bihamdihi nasek ping 3 niku langka banget. Dahare keset, dahare alasane men cepet. Sak makmum. Sebab niku napa apa barang sunat sempurnaane sunat nek ping 3. Ning yo niku wae nek kula tak repe niku rata-rata niku wae kadang kaburan yo ora tak waca yo suwana rapian ngati hamdi ping pisan kadang ora maca ning cuma nengah taun kemana niku napa kemana niku diam sebentar kira-kira cukup untuk membaca subhanallah. Jadi ketika rukuk tangan wis nang dengkul loro yuk nek iso apa bokong lurus karo sirah yuk meneng jlek dan mapan ngeten niku yuk kira-kira suwe nek cukup membaca subhanallah subhanallah kira-kira butuh waktu 3 detik berarti meneng waktu 3 detik niku jenenge cuma nek iso subhanallah butuh waktu 5 detik berarti meneng 5 detik ya maca mana rabbiyal azim hamdi rukuk rabbana walakal ham rabbana lakal hamdu nara kompet rabbana rabbiyal ala bihamdi rabbana hamdi nek iki ngono sithik. Nek kula niku mau ing terakhir. Nek kula ngimami kok nek maca rabbana rabbiyal azim bihamdi ngasek ping 3. Centak ilmu kok dari siji keset keduane kesuwen ketigane ya eta-eta mau mesake makmum nek kesuwen. Ini kan ngomong maca subhana rabbiyal a'la bihamdi terus 11. Kalau model Mekah Madinah rata-rata. Ini rata-rata pisan. Ping 3 niku nek lali, maca ping 3 niku nek lali, nek dadi imam. Nek dhewe kira-kira makruk ora maca. Lho Pak, nek pas imam niku nek nitene nek bulan poso, Pak. Nek pripun? Taweh. Rapas traweh. Nggih. Imam kamu disuwe. Orang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Gua wis dari imam e kono iki ra iso kula ngene. Makmum karo ngono ki ngomong. Ngono ki wae kula nek Jumatan iso rondo suwi nek Jumatan kula. Ini rata-rata kula sak selalu hari nek pas tarawih udah ngobrol. Nang imam si akan cepet. Nek sing sibuk iki suwe. Karena manusiawi itu. Karena salah kaprah orang itu yang dianggap tumak ninah itu adalah suwe nih loh. Alun-alun ini dianggap tumak ninah. Sedangkan tumak ninah itu adalah waktu diam sebentar ketika anggota badan sudah pada tempatnya. Contohnya ketika sujud itu kedua telapak tangan sudah pada tempat sujud, batuk sudah pada tempat sujud,
kedua lutut sudah pada tempat sujud, salah satu jari dari kedua kaki itu sudah pada posisinya, diam sebentar, kira-kira cukup untuk membaca subhanallah, itu yang dinamakan tumak ninah. Berarti makna itu hanya dalam rukuk, dalam iktidal, dalam sujud, dalam duduk di antara dua sujud. Ini pemahaman sing salah kaprah, tumak ninah itu yang dimaksud adalah alun-alun utawa suwe. Jadi nek sholat muda menjumuk rukune kalau jenis terawih iso cepet niku dianggap ora tumak ninah. Untuk cepat padahal kemana ini kan wow hanya diam sebentar kira-kira cukup 15 subhanallah, anggota badan itu sudah pada tempatnya yang semestinya. Contohnya ketika sujud ini wow ada sujud 7 batuk dalam mati itu kebuka, tidak ada yang menghalangi antara batuk dengan tempat sujud, kedua telapak tangan, kedua lutut, jari di kedua kaki itu sudah pada tempatnya, yang sebentar kira-kira cukup untuk membaca subhanallah, itu yang dinamakan tumak. Ini salah kaprah ini kau tumak ninah kita untuk wow ini kau Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Ngeten bacaan sing alun-alun ngeten niku yang dinamakan seakan-akan itu yang dianggap tumaninah itu ada. Nah itu mangke cenah kesepakatan antara jamaah pingin sholat yang model itu enggak apa-apa. Nek jamaah itu jamaah umum, jadi kalau nang kono ana wong sing ndil hajat arep acara, ana wong sing lara, ana wong sing wis pripun nek ngadeg kesuwen ndruduk, niku ya sing sedang-sedang aja. Jadilah genengan. Ya Pak Indra. Jamaah itu menurut jamaah Dulu tambahin fa idza sholali nafsi fal yutawil masya'an Dewe nggih. Nah, dalam sholat itu ada ibadah yang memang dikuatkan untuk bareng-bareng kayak sholat jamaah yang 5 waktu. Ada yang memang sifatnya pribadi, terutama sholat-sholat sunat yang memang sifatnya kayak tahajud. Namanya tahajud itu sebenarnya nggak ada tuntunan tahajud itu berjamaah. Jadi sifatnya personal, artinya kalau orang itu sholat sendiri diminta untuk memperpanjang, tapi kalau jamaah ya diminta untuk mempercepat karena tadi ada yang putus dan lain-lain. Ini juga terkait dengan sholat jamaah ini ada hadis dari Mu'adz bin Jabal, ada hadis yang di situ meriwayatkan Mu'adz bin Jabal itu sholat wajib ngimami maghrib atau isya, saya kurang tahu ya, tapi sholat wajib ngimaminya pakai surat Al-Baqarah. Al-Baqarah itu kira-kira 3 juz, Hampir 3 juz. hampir 3 juz. Nah itu pertama, keduanya surat apa itu juga panjang. Akhirnya kan jamaahnya pada mufarokoh itu udah tak salib saja, salib kabeh terus do keluar. Akhirnya imamnya tinggal ijen. Nah imamnya tinggal ijen itu yang Mu'adz bin Jabal kan kemudian marah sampai mengatakan ini orang-orang diajak jamaah kok malah melayu kabeh, sampai mengatakan munafik. Nah kemudian Mu'adz bin Jabal itu dilaporkan sama makmumnya, sama Kanjeng Nabi. Akhirnya Mu'adz bin Jabal dipanggil dan dimarahi. Ya Rasul betul-betul marah karena itu menjadikan kalau lama-lama kayak gitu kan orang jamaah jadi nggak mau. Termasuk kalau terawih itu lama, wah aku males. Memang kayak gitu. Jangan sampai jamaah atau sholat itu dijadikan alasan untuk ya siapa saja kemudian tidak mau melaksanakan, sehingga memang anjurannya ya kalau jamaah itu lebih cepat. Nah kemudian yang personal kayak tahajud, kayak hajat dan lain-lain itu memang kenapa itu dipanjangkan ya karena memang itu sebaiknya dilaksanakan di rumah kemudian dipanjangkan. Kalau hitam itu
Ya. Nah, kalau sholat wajib di rumah ya nggak apa-apa dipanjangkan karena nggak ada makmumnya. Tapi kalau ada makmumnya di rumah, ini anak-anaknya makmum mesti diprotes. Kalau bisa ya, dia Pak saya cepat baik. Terawih aja kalau di rumah, kalau nggak, kalau ditanya 20, 10 atau 8 itu milih 8. Nah saya ya anak-anak tak takut jalur piro 8, tengah-tengah wae ya 10. Kalau di rumah, sehingga anaknya ya sholat tarawih ya orang bersulatur ya cepet 10 kae. Nah karena ya istilahnya ya imam itu sebaiknya aspiratif, termasuk di hadis lain juga disebutkan bahwa ketika Nabi Muhammad ngimami, Kanjeng Nabi ngimami, putune numpai Kanjeng Nabi, nah akhirnya ndak ganggu putune iku ya jenenge wae sik, begitu turun baru duduk itu, sehingga anak-anak pun dalam sholat juga sangat